Jetis Pantai Video. Jenenge channel iki paling. Wedi apa ae? Foto bae. Iya, kalau Pak katanya ada kecil yang gini. Kene barat kono ya barat. Gelaga ya barat. Selatan. Iya. Iya, selatan. Oh. Ya Jetis itu kan Cilacap. Podo mbek kene. Iya, kan selatan. Sepi to tok kono. Tapi ning kono rata-rata jan sondo nggih mesin ngene iki ndak ono. Iya, Mas, sepi to tok podo ning kene. Yo to. Sini podo. Banter sepi iki berarti. Tak notet kalau tinggal lip. Eh, coketan notet kali ni. Coketan ni ku nyalip sepit gitu tu, nanti kira-kira nyalip ni. Ku sepit ngarep ni. Coketan kan banter. Nyalip ni, satu kali. Tak nyalip ngerim. Yang buri kuat di kapal ini. Rokokan wong e. Hah? Mburi sing mburi. Ndak. Ndak tak calono. Pandu. Anake Krishna. Padha iki.
panas ya. Panas. Kira kulon adem. Empat sembilan, semenit, delapan menit, lima, enam, lima, delapan. Wah, kayaknya nggak panik ya.